Yan ini kena visual. Nanti Allah Gusti, jaringanku do ilang. Wis, kampung ki wis ra aman, kok sore kudu lapor Pak RT aku ki. Pasane kok tak sawang uji aman-aman wae iki. Lha ono apa sih? Mau ki lho awan-awan ki ono maling. Awan-awan kok ono maling ki? Lah maling opo, Mbak? Maling klambi jarengan, katok, sarung, klambi jaket bojoku yo katok dimaling kok. Aduh, wis aman ki. Ya wis, engko tak anu siake ning tahlilan men warga waspada. Untung klambi nelan sing dicolong pekakase. Kurang gagar. Pak, piye kok malah ngalamun? Ora kok iki nggih ngeling-eling kok mengi talian iki sapa men sekalian tak siake. Baju-baju, baju bekas, baju murah, ono kepiye? Baju sing apik ki ono. Pak, monggo Pak, bajune Pak. Sok ben wae, botone cek suwi kok. Iki sing bekas yo ono, kena ge sulan salin ditelesan. Saiki nggih ora patuk klambi. Bailan cukup kuatin kredit ya kena engko bayare bulan 9 nek pas wayah panen bulan 9 opo wong nandur bako ora yang pas bayar opo lah melu-melu kerajaan kok ngrewehi kok nganjang kan kok oleh duit pesah rono masah wong ora pak tuku kok ngoyok wae suk sesek mas jal rene sedilo pak ndelok aku. Gak ngene iki, ngomong dodol iki ditukoni. Apa ya? Sik jal Mas aku tak delok-delok. Monggo Mbak iki khusus sampean diskon 30%. Lah, iki klambi sing mau dimalingi jarengan isu-isu. Lah sing bener, Mbak, wong iki baju sisa ekspor ke luar negeri barang kok. Aja asal nuduh sampean. Ya ora asal nuduh, Mas. Lho oh iki. Iki ciri-ciri ning klambine bojoku, iki yo sarunge anakku. Ayo. Iki. Kelingan aku, wong aku sing tuku kok. Diampun tenan. Kurang ajar jebule sampean iki. Tukang maling jerengan klambi. Ampun, Pak, ampun iki temenan iki, aku ora maling. Jare sampean oleh iki sekondi tak takon. Nah, orang aku tak telepon polisi lho. Iki aku ki ono sing nyetori baju-baju bekas. Ya berarti nek ono sampean penadar ah. Wis, rasa kesuwen terke aku rono ana ora lapor ke polisi. Sopo wonge? Ora, tapi temenan iki aku wis lapor ke polisi. Iki aku ora ngerti masalah nek baju colong. Wis, ale aku yo nek tuku. Wis ora apa-apa ayo meneng adusoke. Nek sampean gelem cek kerja sama aman. Ayo, Mbak. Saya ora. Parani rono langsung. Ayo, rek mangaru. Thank you.
Ayo main. Ya wis ayo. Oke. Sing anu, jarengan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak. Nah, sampean mah monggo, Mas. Depi, Mas. Warisan, Bang. Tapi nek kanggo saiki iki kuwi barange sik nganu, sik kosong. Ku nek nganu iki ono sing mbak golek ya awakmu jarene to. Ah sampean Pak Melo adolan ngene apa? Kami bekas. Adol kami bekas, adol kami bekas dengkulmu iki wis rasa bertetele sampean, Mas. Wis saiki ngaku wae, sampean sing tukang maling jarengan ra. Lah sampean kok ngareni kok kono sih, Mas? Ya ora asal ludo, iki fakta. Iki apa? Iki baju jerengan sing maisu sampean maling nang omahku konangan aku ke sampean mlayu ke. Ora, paling sampean salah wong nek apa. Sampean iki wis ketangkep basah, ora gelem ngaku. Oh, basah-basah opo? Garing kok kene kok basah. Pak basah apa? Jangkrik. Jangan lupa like, comment, share, subscribe, komplot channel Kopoan.